Voy a repetir. Arep ora. Purun ta mboten? Purun ta mboten? Purun. Purun. Sayang sik. Aku lek dikongkon nyayang iki aku ya ya wae. Iki ne, purun tak sayang? Purun tak sayang ta mboten? Purun Mas Irul sing purun. Menengo ya, menengo titik meneng. Sisi ya durung cek gak miring. Loh, setelah mau ditau, tak kandani ta lah. Bocah saiki, anak-anak milenial. Iya. Nek ditekoni purun sayang mboten? Sawangane gak gelem lek dipasang. Oh, itu yang anak milenial. Coba yang anak yang sebelah sono. Memasa. Kak Sawanan, sayang, sekolahnya kelas berapa? Kelas 5. Ini dibuat besok menabung ya. Ini kan soalnya kan ini perempuan, ini laki-laki. Ditemplek nih. Mari ngono. Nek wis nemplek, dilebokne nang kesak meni mana? Loh, ala. Meni mana ya? Oke. Oke, tapi tetap nemenin Mbok Dede di sini. Oke. Kamu mau naik ta? Munggah rene ta? Iki, lek liyane aku gah, iki ta iki. Iki lho. Ini ayo. Ayo rene, sing gino-gino. Ya oleh, cek gak tuman. Ayo rene munggah. Lah, tepuk tangannya mana? Oh, ya Allah salaman. Cek gak salah paham. Kene kene. Tak tonton kene. Ora usah dicepot, oh, iki kudu mejet. Ora usah dicepot sendale. Masalah aku tidak gelundung ini piye. Ya kene. Aduh. Kene. Piye iki? Ya Allah, tepuk tangannya mana? Matur suwun, dulur. Aku peng pindho ro wong iki. Saiki ketemu mana aku? Jenenge sapa ke lali aku? Basit. Basit. Kae to nggih. Kae nggih ping ke terang, nggih kudung ping kuwi. Golek kanca. Iki sing wedok ayu iku. Sing wedok ayu apa sing iki? Rada tuwa iki. Yang mana? Ya, joget ya, joget ya. Salaman sik, salaman sik. Sik, tak sangoni, tak sangoni. Sakno. Sip. Wewe sunat apa urung? Kalau duit akeh, iki yang tiga tumbas jajan ya. Oke, joget ya. Joget ya. Basit, basit. Ayo, basit. Karo aku, karo Rizky. Oh, mari sangoni mudun, jotos weh.
Harap nanti.